Mas Jum iku kapernah sedulur nak sana ipe karo aku. Sebab Iwangi bojone Mas Jum iku kapernah Mbak Yuku nak sana. Ing atase sedulur tur podo-podo dadi guru, mesti wae srawungku karo Mas Jum yo akrab banget. Nganti ing sawijining dino pinuju jagongan, Mas Jum nyeritake lelakone nalika isih urip loro-lopo dadi buruh kasar melu juragan bako. Sejatine Mas Jum iku lulusan sekolah guru ing pawiyatan luhur. Gandeng bola-bali nglamar gawean ora ketompo, kepeksa nglakoni dadi buruh ing perusahaan omprongan bako duweke Pak Barjo. Tugase Mas Jum nukoni godhong tembako saka kadang tani. Langganane sing ajek iku petani ing desa Mirongan. Nganti para petani ing kono wis padha tepung raket kaya dene sedulur dhewe. Yen nukoni godhong tembako ing kono, mapane nunut ing omahe Mbah Marto. Sebab Mbah Marto iku kenal akrab karo Pak Barjo juragane Mas Jum. Ujare biyen sekolahe amor sak kelas ing sekolah rakyat. Nanging Mbah Marto lulus sekolah rakyat wis ora nerusake sekolah. Dene Pak Barjo nerusake tekan sekolah luhur lan bisa dadi pegawe. Nuju sawijining dino, bubar nimbangi lan bayari godhong tembakone petani, Mas Jum ngaso. Wedangan lan mangan gedang goreng karo Mbah Marto. Ing kono iku Mbah Marto kondo. Jom, kowe iki jane rak duwe ijazah sekolah guru to? Gadah, Mbah. Semaure Mas Jum. Lah kok ora digunakake? Malah terima buruh nggone Barjo. Apa Barjo iki ora tahu ngegohake awakmu supaya ditampa dadi pegawai negeri ngono apa piye? Imbuhe Mbah Marto. Wah, nggih pun bola-bali, Mbah. Nanging saben nglamar mboten ketampa. Ucape Mas Jum katon ngresula. Kirangan, Mbah. Nasib kula kok awon ngeten. Lah nek kudu nganggo besel-beselan, kula niki anake wong ra duwe lho. Njur sing kangge besel napa? Jom. Sing jeneng derajat pangkat ki ana pulunge. Lan kudu digayo sarana prihatin. Pituture Mbah Marto. Ketingale kok mboten kirang anggen kula prihatin, Mbah. Wangsulane Mas Jum. Pasa sunat empun, nglampahi tirakatan ing papan-papan sepi lan keramat ugi kula lakoni. Ya. Nek tak tuduhi, kowe gelem lakoni apa ora? Pripun, Mbah? Pitakone Mas Jum narik kawigaten. Kebon suwung lor kono kuwi, biyen ana omahe joglo gedhe. Ning kabeh wis ilang dibedol anake Mbah Joyo. Mung kari sumur sakolae, ning yo wis rusak. Lah wong ora tau digunakake. Kidul wetan sumur iku biyen ana langgare cilik. Kulino kanggo tirakat Mbah Joyo. Bareng Mbah Joyo wis edo, anak-anake padha orang lakoni sembahyang. Langgar mau banjur dibongkar dienggo gawe cungkup makame Mbah Joyo. Takandani yo Jum. Nek kowe gelem tirakat ing tilas langgare Mbah Joyo iku, insya Allah kowe entuk pituduh. Mbuh piye carane? Aku ora bisa ngarani. Lah nglampahi cara kados pundi to, Mbah? Ya nglakonana melek pendak malam jemuah ngono lho. Nggih, Mbah. Kula cobine nggih, Mbah. Kelakon tenan. Malam jemuah pahing, Mas Jum wiwit nglakoni melek ing wetan kidul sumur sing jare tilas musola iku.
zikir lan donga sepisane. Sing penting menep ngeningake cipta. Wong Mas Jumyora tau meguru marang kiai utawa wong pinter bab cacakane wong lakoni. Malam jemuah candake, jemuah wage dibaleni meneh. Ora ana apa-apa. Jemuah candake, malam jemuah legi dilakoni meneh. Malam jemuah pon dibaleni meneh. Sepi, ora ana ngalamat apa-apa. Batine Mas Jum arep digenepi kaping 5. Malam jemuah candake, jemuah kliwon. Mas Jum tirakatan melekan meneh ing papan kono. Dumadaan ing sangarepe ana dian sentir murup. Sendiriku ora semeleh lemah nanging ngawang ing dhuwur wetara sak bangkean dhuwure kaya-kaya dian sendiriku disangga uwong. Nanging ora katon wujude uwong. Mas Jum mlolo nyawang dian iku. Awake merinding kabeh. Banjur ana swara dumeling. Yen wis mantep atimu, ngetutno wae menyang ngendi lakuku. Dian iku terus mlaku, kaya dene mabur ing hawa, tetep ajek sak bangkean dhuwure. Lan Mas Jum kaya dene kena hawa kaperbawane sendir mau. Banjur ngadeg, jumangkah mlaku ngetutake lakune dian sendiriku. Dian sendiriku lumaku ngarah mengidul ngliwati pesawahan jembar, mlebu desa sisih kidul. Metu saka desa banjur ngrekel gumuk, gamping sing perengane ditanduri wit-wit jati dening dinas kehutanan. Mudhun saka gumuk nurut dalan tengah desa meneh. Ana sing dirasa aneh dening Mas Jum. Sepisan, nadyan mung dian sendir, urupe mung melik-melik sak urupe lilin, nanging urupe anteng banget, tetep mandher munggah, ora tau mubat mabit ketera angin. Kaping pindhone, nadyan wanci dudu wanci, tau kepethuk uwong, nanging babar pisan ora nggape. Kaya-kaya wong iku ora weruh dian sentir lan uga ora weruh dheweke. Sawise minggak-minggok lurung sawetara, lakune sentir tekan wangunan joglo cilik. Sisih kulone ana dalan tumuju unda-undaan munggah bukit rada dhuwur. Mas Jum ora pangling. Iku unda-undaan munggah tumuju makam Yai Ageng Pandanarang ing Bayat. Sakala atine Mas Jum dadi ngungun lan ngungun. Sepisan ngungun, dene saka kebon suwung ing desa Mirongan tekan Bayat iku dohi kliwat 15 kilometer, kok kaya mung sedhela wis tekan. Ping pindho ngungun, mlaku adohi semono kok babar pisan orang rasakake kesel. Kaping telu ngungun, akeh uwong ing pendopo joglo lan dalan kono, kok babar pisan ora ana sing gatekake dian sentir lan uga awake Mas Jum. Tegese wong-wong iku ra ora weruh dheweke. Wusana lakune sentir mau tekan masjid kang mapan ing dhuwur gumuk cilik. Mas Jum ora pangling. Iku masjid tilarane Ki Ageng. Dadi umure wis atusan taun. Dian sendir iku mandek ing dhuwur padasan. Mas Jum tanggap. Dheweke enggal-enggal wudu. Terus mlebu masjid kang dipadangi lampu. Lagi manguk lawang, awake mak prinding. Ing jero masjid jebul ana wong tuwa lungguh, sajak uga arep sembahyang. Wong tuwa iku banjur kondo. Badhe salat tahajud, Nak. Monggo sareng kula. Inggih, Bapa. Semaure Mas Jum groyok. Nuli wong loro salat tahajud rong rekaat. Bubar salam, Mas Jum donga,
mligine nyuwun diparingi dalan bisa dadi guru pegawai negeri. Mereka sampun badhe subuh, Mas. Pituture wong tua iku. Prayogine enggal mantuk mawon, munda kesiangan. Inggih, Bapa. Wangsulane Mas Jum nuli ngadeg mlaku ninggalake wong tua iku. Nanging nalika wis jumangkah metu lawang masjid, awake Mas Jum mengkorok kabeh. Jalaran nalika dheweke noleh, wong tua mau wis ora ono. Wong tua mau ilang saka pandulu. Sauntara iku Dian Sentir sing ana dhuwur padasan wiwit mlaku meneh lan tanpa mikir werna-werna Mas Jum enggal ngetutake lakune. Let Sauntara minggo mlebu latar. Barengi kumandangi swara azan subuh, Dian Sentir iku ilang. Elok ing kahanan, Mas Jum jebul wis ngadeg ana ing latar omahe dhewe. Lan Yuwangi uga wis nglilir. Enggal-enggal godhog banyu gawe wedang kopi panas kanggo nyuguhi bojone, Mas Jum. Seminggu saka kedadean iku, ora ana glagat apa-apa. Ora ana kedadean apa-apa. Mas Jum dhewe wis ngerancang wiwit awal yen nglakoni tirakatan nganti limang malam jemua ora entuk ngalamat apa-apa, wis ora arep nerusake meneh anggone tirakatan ing kebon suwung iku. Mula malam jemua candhake yaiku malam jemua pahing, Mas Jum turu ing omah lan mesthekake ora arep tirakatan meneh. Mbok menawa wae durung dipangestoni, ngono panggraitone. Dina setupone esuk, Mas Jum ditimbali Pak Barjo juragane mbako. Dikongkon nyetorake mbako omprongan menyang gone Pak Pramono. Pak Pramono iku kanca sekolahe Pak Barjo, padha dene dadi pegawai kantor pendidikan lan padha dene duwe samben usaha bisnis tembako. Mas Jum uga wis kulino setor mbako mrono. Nanging beda karo sing wis-wis, sepisan iki Mas Jum kok dadak digawani layang amplopan supaya dicaosake Pak Pramono. Tekan dalemi Pak Pramono, sawise mbako ditimbang lan ditompo, Mas Jum ditimbali mlebu omah. Mas Jum, apa bener sampean iki duwe ijazah sekolah guru? Inggih, Pak. Semaure Mas Jum. Oh, Mas Barjo ki pesan supaya sampean dak usulake diangkat guru. Yo, kebeneran. Aku pancen arep ngangkatake usulan menyang kantor provinsi. Nanging wektune mepet banget. Sampean siapne layang lamaran yo karo syarat-syarat liyane. Rong dino kudu dadi. Langsung Senin wis sampean serahke mrene. Sebab dino Selasa aku mangkat menyang kantor provinsi. Oh, inggih Pak. Insya Allah siap. Yo, tak tunggu yo. Aja suwe-suwe. Muga sampean bisa katut diangkat. Ngono ngendikane Pak Pramono gawe ayem Mas Jum. Mas Jum cekat-ceket nyiapake layang lamaran, komplit kabeh lampiran-lampirane. Lan tetelo bener, let rong sasi metu pengumuman pengangkatan guru-guru SD anyar. Lan Mas Jum tetelo katut diangkat dadi guru SD. Ing pamburine kebon suwung ing desa Mirongan iku wis ora suwung meneh. Putune Mbah Joyo sing entuk warisan kebon iku pancen seneng ngajak-ajak marang keimanan. Dheweke yasa omah ing Iring Kidul lan Iring Kidul Wetan Sumur didegi musola. Yonaliko kebon iku wiwit didegi omah, Mas Jum nyeritakake lelakone tirakat ing kebon suwung iku marang penulis. Nalika iku Mas Jum wis dadi guru.
Saiki kebon sing biyen suwung iku wis dadi papan rejo. Saben wanti salat, wong desa kono padha menyang musala salat jamaah. Sauntara Mas Jum wis pensiun. Anak-anake wis padha mapan uripe. Karing rasake nikmate mangsa pensiun minangka wong ing tirakate ndek jaman semono. Kanthi kebak rasa syukur marang Gusti kang moho paring rejeki.